Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Kita berangkat. Ketoknya wis awan. Ya, oke, diawali dengan bantu telepon going wis persiapan ki. Budal golek kaya, Mbah. Yes. Ini budal Riz. Oke, hari ini disuting sama Mas Aris, guys. Mas Aris, ndak kayak Mbah Moban apa nih di? Apa nih di? Wih, Jakarta kali ini banjir. Oke, Mbah Moban ini. Mbah Moban ya jalan-jalan awan isuk sore ya jalan-jalan. Pokoknya liwat omahku terus. Oke, guys. Luwih kan mesti. Apa nih? Kan duduk lu adoh. Ya wis aku tak budal kowe ndarana ndang ngalor he. Nek anu kembange kelang di PP. Wis ya aku tak mangkat jale ya. Mangkat guys, bismillahirrahmanirrahim mangkat aku. Oke, Dik. Panteng terus sampai nanti, guys. Iya, mangkat ki kerupuke iki. Wis dadi anu kowe ning emper ae apa kembange disiakno nek panas. Sing ning tampah mang, sing ning tampah siakno sesuk garing. Oke, berangkat Mbah Moban apa ning ndi kuwi wis. Ndak terus lanjut, ya terus ngalor. Ya Mbah, ya hati-hati. Wis guys, mangkat guys. Kita berangkat di dalan Limae. Oke guys, nah hari ini sudah sampai di apotek. Kondisinya pondok sehat yang berada di kawasan Panti Asuhan Tambak Romo alias Pondok Antis Al-Ittihad. Apa Mbak Al-Ittihad? Begule ayu guys. Hari ini lantaran hujan guys. Begule ayu. Cuma 5.000 pakai lauk pauk. Ini kebukin sambal ya guys. Sambal yang banyak jadi yang kaji. Oke. Saya tunggu masih satu lagi. Iya. Mak, saya ikut mak. Oke pemirsa, kita sudah sampai Tambak Romo. Kalonge 15.000. Susuke piro iki? Mbak 2.000-an oke. Nggih niki kula ngijoli Raja Rien. Tapi mateng. Raja itu matane ya. Lalu ini apa? Sayuran jus tambah. Enak aman. Mboten ate. Kok langsung golek darurat Bu, langsung pos-pos ngoten. Oke, racae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, iya, ditukani Mbak Lipah guys, omahe kurang saidik jane iki. Wis pol. Iya sakmene ya wis dhuwur kok Iya rezekine iki bojone nek mergawe terus ya akeh kok Wis dhuwur tenan guys omahe. Mbah, sampean jere dodol unde-unde. Ya Allah, aku enek wong takok tak delok tenan. Wonge buka warung jere onde-onde isi kacang ngono ku lho ndek endi?
ayu kok. Alah alhamdulillah. Iki ora onde. Anu, guys, pokoke warung ngono lho yo, Mbah. Warung kecil-kecilan, yo enek sabun, yo nggo kesibukan, Mbah. Wong wis ra ning sawah wis leren yo. Alhamdulillah, yo enek mie, pokoke yo dodol jajan-jajanan ngono. Ora onde-onde, guys, aku tuwah ngetiplik. Anu Mampu gak payu. wo alah anu onde-onde mending ngono mang bukan onde-onde guys yo pokoknya yo jualan macam-macam Tak ada Mak. ki berasa dhewe tapi Lah nek ora berapa dhewe oh gak maksudnya ki iya, salake tuku salake gone dhewe. piro adole ngene Ya 12,5 badhe dipangan. ya wis anu tak tukane beras sak kilo Tukane beras. iya Terima kasih Le, lah jere ngene pemirsa, ndelok nggone make anu mbae monyo jere adol onde-onde mak tak delok. Onde-onde apa? Onde-onde si Yo ngene iki, Mak. rokok, mbako yo, sandal, petean, yo pokoke nggo kesibukan tiwas aku tenanan tak mampir tak tuku onde-onde aku ngono. Ya aku tuku beras ae, guys. Ketoke engko dimasak ngono, guys. Aku yo sak mendina gak tau duwe beras tumpukan, Mbah. Sing penting kelonan sak mendina enek ngono aku. Alhamdulillah. Untunge iki kok ora enek wong ewoh ngono ae, cara enek wong ewoh bar. Saiki wong ewoh ya umume ya dhuwit kok. Oke, guys, tak mek dhuwit aku. Sik ta ya. Oh gak ndonde. Tiwas aku ngeteter lah kok ada onde-onde dituku sak lengser tenan. Oke, guys, onde-ondene aku ora enek. Oh, alah. Ya ora apa-apa, Mbak, sing penting enek. Ora duwe onde-onde, guys. Oke. Iya wes onde-ondene ilang. Alah. Alah. Nah, ki tak plarisi sak kilo, guys. Muga-muga lancar dienggo penggawane ngomah. Mak ya. Lah ora wis beras marek-marek wis ndamang masaku onde-onde tenan ngono kaya wong kidulan. Engko nek enek onde-onde tenan tak tuku sak lengsere aku ngono dadak. Ora, guys, ora onde-onde sing penting dodol cilik-cilikan. Yo es yo apa ngono ae. Ya alhamdulillah lancar, Mak, ya mbok pira-pira. Tapi cara wong kene sego pecel yo gak anu Oh, yo. gak aku gak seret. Kecepit yo cara mono yo. Aku gak kuat nek sego. Limpek. Yo sing ngene iki ae. Nek bocah rame-rame lanang ya kopi. Gelas nyawisi iki, nyawisi banyu anget. Iya, aja gremenge. Lah man bakso. Karo jengklangnya aja. Man bakso, guys. Pentol. Nek wareg ya wis ndang anu. Mangkan mangan sego. Ndang neh dudoe. Mama, Ora apa-apa. arek iki, Mak. Wareg ya sudah. Wis, ya tak pangane. Aku tak mek sego. Oke, kenyang. Oke, guys, kita gantian mangan. Mek sego, Mak. Kak. Mek sego, guys. Makan. Tak terus guys ya, kita mangan sama pentol nasi. Bener. Nesu mangan wis bar magrib itu.
Waalaikumsalam. Duh, ra dipopo rene. Dibaca nek cepet ini ana. Dikai wong. Nang tangange jeruk. Pak Ulan takonake dhuwit 15.000. Mangan Mbah Suci. Jual bakso mang kerupuk rek. Iya. Mangan sik aku. Gak duwe apa-apa nduk kuwi lho remukan krecek. Awae Pak Ulan. Oleh Pak Ulan. Pemantren. Ndek kan ngarita wong kono. Buket dia. Heeh. Nyangking. Medun tak gelem damen. Wujud ketoke, Mbah. Mbah ora kanggone Maria. Kalau remukan krecek jan. Apa wi? Bingung. Apa Iya. Ayo. De. Heeh. Ayo, de. Dolan mas. Enek, Mbah. Ber. Nak. Jos, apa wi? Wintasan nganggo apa, Mbah?